Tuting sik, Jon. Katangane. Oh, dadi ketok ya, Bu. Sudra. Hai. Musih rawani ngono ra tetep. Alah dimusihi karo ngene iki. Dhe Jawa. Ngopo? Iki ngobrol. Masa orang di Asia mene. Mas Ekdel babalan, Mas. Ojo ketok disoto. Wis. Action apa ya? Omong action. Singkajan mas, singkal apa lagi? Untuk cetek orang, kendang pergi nih toh. Yeah. Harus ketika anda sampai di dus, ke sumur mes tuwek barang besar bal-balan, nih lo. Balungan ringkeh malas, peranti masak. Kakak balik sih. Pak ngomong, intinya. Bos kemat ki ora beres mana ya? Apa? Kurang ngopi kita yang ngono. Iya, kurang. Oke. Coba sih, Pak. Untuk action ya, Pak. Action ya. Action. Ya, maksudnya iki Pak Arta. Sak telepone. Ya, se. Terus iki. Kenal lo. Kudu iki wis langsung lo. Iki pamrih. Mau minta kontrak baru. Terus sampean ngomong iki iku mau pengengkal balan biar nek tak larang kok malah salah ya. Terus aku. Ya iki rungokne ae. Rungokne. Paling seneng ya nek kan biasa ngomong kan bayarane podo. Ini apa? Cepetan ya. Medun, medun. Nang. Kan kok ngomongnya, Pak? Wis, aku dadi bose. Kak, bose malah seneng ngomong. Yo. Tong jine. Bos, kita ini kemana, Bos? Tenang. Gak usah dipikir, kamu sudah saya pikirkan, ya. Anak buahku, Gringsang! Siap, bos! Come here! Ini. Ini Sang, kamu tak carikan teman baru, ya? Siap, bos. Ya. Bisa diatur ya? Repes, bos. Oke. Okay. Muka-muka kerasan. Siap, bos. Ayo kene. Malah kon ngoni sapi. Wes. Tak kene, ngene. Cekil lho. Dat, se. Action. Sampai kapan Mas ya lockdown kok ngene iki? Ah, mboten wis. Pemerintah wis manut ae lah, wis demi mati ae lah pokoke apa sing kontrak ae dhewe ora. Agus. Nyapo kae wong edan. Wong edan. Wong edan. Wah, Tan. Dek, njal tak takoke yo. Takok golekno. Kira-kira ra Jawa. Aku yo urung temu blas. Wis, penakno sik. Lah ra ninggali rokok yo. Dampot. Ngalih ra ninggali rokok.
Bos, rokok bos. Bos. Wah, kowe nyandi ae lho dadi golek ra tau temu. Delok proyek ning Sidoarjo, Bang. Ora mangun mau ngomong, jare kowe dadi bocah anyar. Parudin kapten timnas kuwi jare. Tenanan apa ora? Yo gak ngerti aku. Kowe iki mbok yo sing rodok manusiawi, mosok kapten timnas gur kok nggih tukang garangan ning sapi iki piye lho lagumu? Aku gak mau tahu. Yang penting dia kan mau kerja sama saya. Mbok di sing rodok member, Bos, Bos. Gak mau tahu aku. Cuh, kowe iki asu lho, Bos. Tak urus aku. Kerja ya kerja, gelem ngono ya sing penting tak bayari ya wis. Suka kan cocot ae. Ha, Gus, Agus. Kan cocot ae. Cuk. Timnas arep kapten timnas. Bodoh amat, emang gue pikirin. Yang penting lo mau kerja sama gua jadi kaya. Hidup lo pikirin sendiri. Sik, berarti kan iki sini kene kan dikat to iki? Heeh, dikat. Sampe nyauri. Hei. Action. Kon dia lho Mas, tak goleki ket wingi gak ketemu aku karo sampean. Sik, lungguh kene. Sampean ngobrolne pas wis lungguh, Mas.